isih melarat, isih kedlarang-dlarang. Iya. Ngalor ngidul karo aku wangon wedhus, aku kok akali kok tinggal turu aku mbek kon giring wedhus. Pancen iki lumrahe kaya ngono. Wong-wong seneng. Bocah cilik ya diakali karo sing gedhe kuwi wis lumrah. Nang saiki wis ora iso. Mergo saiki kowe dadi wong sugih, aku ya dadi wong sugih. Kowe roh kapal sing parkir ning nggone Kali Juwana iku ora semengidul mengalor Iku kapalem kabeh. Kowe ngerti iku? Kapal semono kiye iku? Kapalem kabeh. Ora roh. Lho. Ora roh yo. Kapale wong bendar. Dadi kowe mau takon karo aku takon karo kowe catatane kapalem jare. Aku rak bos urang rek. Ayo ning ngene lho. Iya. Repote piye? Kowe karo aku dadi wong sugih. Wondo donya tumuk undung, bebasan ora ana nggone. Ning emane kowe karo aku rung duwe bojo. Ayo buangeten. Ayo cara ngene iki lho. Duit mal-malan kaya ngene iki amet dienggo apa iki, ha? Uang jajane sakmene akeh. Kene iki jenenge pamer karo aku. Lho ora teges pamer. Cilike kowe pamer, ora sam sing duwe dhuwit iku kowe. Kira-kira kowe duwe. Lho. Aku saiki dadi juragan yo duwe dhuwit ah. Sajane wih, modho ae. Modho ae. Dhuwit nang ngene iki ae. Lah kaya ngene iki terus duit pirang-pirang iki amen nggo apa niki? Alah, duit ngene iki lho aku bingung leh nglayakno. Gua ae piye gua? Gua piye leh? Pakan pitik. Aja. Wong sugih. Oh. Wong sugih ya bebas. Engko nek dhuwit iki tak buak mesti ditumuk panjak kendang. Apa jenenge? Udin. Matene wong. Anjene iku pengendang Ainun Fulus iku. Ainun Fulus. Ainun Fulus iku apa, Cek? Apa? Ainun iku moto, Fulus iku dhuwit. Alah. Dadi pengendang moto duwiten lho. Angger bone wani bone pokoke ra wis. Ngono. Ora usah nyindir aku ah kowe. Matene wong. Lah jare kowe iki juragan ora. Aku juragan saiki duitku akeh. Niki lho duit ngene nggo apa niki? Aku bingung ameh tak buak ya nggo heman kok, Kang. Nggo kipas-kipas ngono Ya wong sugih biasa. Wis ana wong sing liwat, nggo atine ben do getem, atine ben do lara. Nyai pokoke. Ha iya. Weh, sapa ya jane tamunya? Kamu apa lah? Lah iku ana tamu jae. Paling-paling jare wong ngemis. Ora. Ajae kaya ngene kok wong ngemis. Kok kowe icik-icik. Aja didoke. Wong menawa wong amen mateni wong. Ora nuwun juragan. Monggo. Apa kowe? Anu badhe tawa. Tawa apa? Tawa seneng-senengan. Sapa ngerti panjenengan seneng. Tawa kok seneng-senengane? apa iki? Barang. Kowe ngamen. Nggih, ngoten neng kula niku ngamen neng duwe barang apik nek sapa ngerti sampean kuwi seneng. Ngono? Nggih. Jajal jauh pengen ngerti barangmu kaya apa? Barang kaya apa jare? Duit susukan kopi iki. Iya, aja kuwatir. Barangnya kaya apa aku ben. Iki barangnya. Aku boneka, aku boneka, aku boneka. Boneka iso ngomong apa? Boneka. Boneka iki regane larang. Boneka iki tukune teko ndi? Kulake kon ndi kulake? Winginane leh kula tumbas niku kok kira. India. India. Terae bonekane ana batune. Iya batune. Kang, bonekane kon rondok nang kene jare. Bonekane kon rene. Iso ora iso mlaku rene. Lho, bonekane yo iso mlaku iya. Wah, ngerti aku iki. Matane undul-undulin mesti ana sekoke iki. Lah iki apa sekoke? Iki ngono. Apa? Ngono. Busi. Ora busi. Apa? Titit. Lho kok boneka kok apike kaya ngene iso ngomong? Mulane niki sampean takoki ya iso ngomong.
Ngono. Sampean kan pamane kesel kon pijet nggih iso. Kok iso pijet? Lho, pripun? Wah, iki Sampean setel kaya radio nggih saged. Yo iso. Saged. Ya carane nyetel piye? Carane nyetel piye? Sik tak warai. Jaya aku warai. Cita-cita. Wis to menengah ae. Ngeceti wong sakmono udah kemeng piye? Iki iso. Butuh duit Hei! cepet. Ora ana boneka kok protes sih ora ana. Aku rembukan. Iki carane nyetel Carane weten nyetel juragan. piye? Piye? Cetek boneka cantik dari India. Boleh dilirik, janganlah ditutup. Lho kok iso mati dhewe iki? Nek sebelah mriki Heeh. Urip. Urip. nek Sing sebelah siji. mriki mateni. Ngono. Boneka cantik nyala. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, janganlah ditutup. Apik piye? Nah, aku Piye? pengen duweni. Ya iya, aku ya padha ae. Iki api-apian makan larani nggonmu ngamen. Nah, Iki tak tuku nae. aku iki tak tukune. Ora apa-apa. Pak. Lho, kowe dodol sepur barang kowe. Se rene. Kowe ngamen iki paling-paling entuk duit pira? Ya sedinane niku mentok nggih 100.000. Gor 100.000. Nggih. Saiki ngene bonekane tanyang tak tuku ae. Monggo. Iya, tak tuku 500.000 piye? Aja gelem. Kowe iki boneka Kowe iki boneka kok protes. Seneng ae kowe. Kali aku Kowe boneka kok ngomong ae. dungu. Yang 500.000 piye kan? Ojo. Ini. Tambahi. Pira? Nak ora 500.000, milo. Tak tuku kenceng. Wes. Ora Apa salah. lagi iki? Niku yo ora apik. Ora duit kosok. Ini jenenge ora apik niku. Lho kok ora Sing apik? dadi juragane ora kowe tok, aku yo duwe dhuwit. Lho. Lho perkara aku ngenyang 500 ae kok dipamili duit semono. Oh nyatane kowe ngenyang 500 ora entuk kok. Kowe ngenyang pira? Yo 600 tak udahi 100 saja. Aku 1 juta. Kelompoknya kene lagi 1 juta. 1 juta. kelompoknya kene lah tak Alah kalahnya. ki boneka kok iso. Boneka yo 1 juta. terowongan. Iki 1 juta. Piye? Wes entuk ya. Kose yo padha wanine 1.100.000. 1.100.000. Pun niki mawon. 1.100.000. 1.200.000. Wah, mboten sios niki. Enten sedulur, matur nuwun. Aku pun bil. 1 juta pira? 200. Nggih. 1.300.000 lho. Niki mawon. Iki dadine soatan. 1.500.000 iki wis. Bil. 1.500.000. Padha ae aku yo wani 1.500.000. Pun din. Mergo iku duit cilian teko mban iku. Duite pas 1.500.000. Pun din nggih. Iya, regane lak 3 juta. Nggih. Lah iki tak paruh dadi loro. Ah, nggih Mergo monggo. 1.500-an. Monggo. Boneka. Boneka loro iki. Kowe wis tak tuku 3 juta lho ya. Bil ya. Bil. Yo. Bil. Sertifikate mengke. Lho kowe kok salah lho. Kok sertifikat yo? Lho niki boneka ana Iki barang sertifikate. asli. Nggih. Ono sertifikate. Nggih. Cocok, cocok. Ini ya orang arah tuker. Boneka kok apike ngene ya. Wes kono ndang lunga iki tak tuku kok. Oke tak balik kok. Iki wis gonku. Kula tak omongan sik wong. Iya, ora apa-apa. Pikirane kaya wong. Kowe wis dituku, Dik. Kowe sing manut. Kowe nang kene sing manut ya apa-apa nang wong loro ya manut. Ora. Kowe ra iso meteng kok. Iya ya. Ah, wis ya. Wis ya. Kabeh iki mang kanggo ya, iki wis digawa adikmu Rocky, wis tak gawa aku. Ya wis.
aku mah ngerti mah dadi boneka. Aja omong dadak. Dadah, lho kok gak ono. Saiki ngene Kang. Piye? Tenan. Adil lho ya. Aku mau jarene iso pijet ya. Ayo. Aku tak pengen pijet sih. Onekno kowe Ya Kang. tak onekne aku. Pijet iki kan ora kene. Iki rak nggo radio. Iki nggo mateni. Lah nak pijet iki kene. Nih, cetet. Yo. Pijet, pijet. Iki mripat iki pijet. Pijet kok tekan mripat. Rai-rai pijet piye? Pijet iki kene. Kira tak goco. Mama, iki pengen Konslet kabeh. kowe iki kon Kabeh konslet. Ora ono konslet. Tak benane. Wah, kabel konslet tenan iki. Mari. Wis. Oh ya. Jajar. Aduh. Keblanteran kok. Cetet. Cetek. Ayo, radio lho. Cicik-cicikan dia. Lho iya lah. Oh, alah, Mas Bambang. Jaluk lakon ning ngertos. Ayo Mas Bambang aku sawer cetek. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, janganlah diapek. Suwe-suwe mah kaya wong tenan ya. Ya apik iki. Cetut. Cekek, cetut. Cekek. Kemuni sik. Ya. Cekek. Boneka Lagune ra iku, lagune iki. Cetut. Gentenan lagune genti. Iya. Radio iki kenapa? Iki gelombang apa iki? Gelombang apa iki? Iki radio apa? Loh, iki gelombang rumah sakit. Cetut. Setelku mati itu gelombang rumah sakit. Ngetel kok pas gelombang rumah sakit. Wah, ya isine wong sambat tok. Perhatian semuanya telah adanya pertakan sepak bola antara Persiba Bandar melawan Persiba Balikpapan. Iya, bola dihadapkan tengah. Wong iki kuakek aneh. Bola dikibelon, bola dikondol Melayu dan akhirnya tembak langsung. Iya. Waduh. Cetek. Kok iso sambat tapi ngene? Lah buat tutuk kene lho. Lah jare kon nembak. Tembak ngono. Teneh, gelombang liyane. Cetek nuwun para rawuh ingkang sutau datang kinomatan. Sugeng dalu sugeng amirsani sugeng midhangetaken pertandingan adon-adon bulu tamplek. Tangkis. Kok ulu tamplek? Ya yo bulu tangkis itu ndak bulu ditamplek ya. Wong kekane ngrungokno cerewet ora umum. Wah. Nggih, Loh kok nggih? Bulu tangkis. bulu tamplek. Lho, Ora tamplek ah. bulu tamplek. Ora. Apa? Bulu telak. Tangkis sing ditelak. Oh iya. Ayo cetet. Cetek bulu telak. Nah, Nggih. Bal menika dipun uncalaken kalelen suwiking dipun cemeh cetut. iya. Urung aku ngloloni. Radio iki apik. Ngene. Mergo radio iki apik. Kowe 3 dino, aku 4 dino. Lah sing Ora seminggu 7 dino. Seminggu 7 dino. Aku sing tuwa lho. Ngene lho. Padha-padha regane. Ngene lho. Kowe kok melu-melu apa? Kowe aja melu-melu aku Ora ora iki urusanku. Iki tak pateni cetet to iso. Aku sing ngedum. Lho ora iso. Yo. Yo, sing ngedem kowe. Nggih. 3 dina kowe. Yo. 3 dina kowe. Lah sedino. Aku. Lho kowe iki radio kok. Iya lali aku. Aku dhewe kok manjatah. 4 dino aku. Yo pokoke. Kowe gelem malah ta ora? Ora iso. Ora gelem malah ya berani mulai. Ora iso. Ora iso. Loh, kocok-kocok. Kowe ceritane karo aku diapusi. Ora ngajar tak Koi. tak kira iki boneka tenanan jadi malah gundul. Iya. Iki piye bocah kaya duit ngono. wis kadung ilang. Ngene, Piye? apike mung durung adok. Hmm. Ayo do dipucuk. Ayo
Lah iya. Rencanane wis kasil saiki kari penake. Lah iya engko dhuwit ndang kekno sembok. Iya, nggo ragat Dan nggo bancaan. bancane bapak kok. Lah ning wong weteng iki rasane ngene mosok ra jajan, Dik. Mas, Mas. Aku bakulan lho, Mas. Bakul kopi lho, Mas. Bakule medune kene. Tukone ya, Mas. Kono bakul kopi muwening cah. Lah iya. Aku dodol apa wae iki, Mas. Dodol sego, dodol kopi. Do mape nang ayo pangane nggonku kene-kene ayo. Halah, kene lah. Wah, iki yo gado. Lah iya, iki mang aku dodol kene urung payu. Iki mau rong payu blas. Urung payu, Mas. Mas. Loh, Loh. Dik. Lah kowe lha apa? Lha iki sapa iki mau? loh, Dik. Dar. Kowe kok malah rene iki apa? Tega kau. Kok tega kau? Aku lho, sampe diperkosa wong loro mang. Lah kok iso lho? Lah wong iku merangsang. Iki mang yo menungsa ta. Ora aku onde-onde. Tak kira kowe budhe gajah. Loh, Apa? kaya yo surati gremok. Kowe gak ngerti aku geremok. Lah aku kan begengge. Kowe iki do kopi ta ora ning nggonku iki wis kabeh ana arak Ana kopi susu ta ora kopi yo? susu. Susu sing persen lho. Hah? Susu persen. Masa ora ono. Susu meh peres. Kowe iki do mangan ta ora tak kandhiki. Lho, Dik, kowe mangan ra, Dik, nek lesu ben ditanduki. Lah wis aku iki ae Kang. Sego ta apa iku? Sego ya ono, sate ya ono. Sate? Panganan ya ono. Ana sate bekicot ta ora yo? Tadi sithik apa kek? Sithik. Memang ra kei mangan. Kayak mangan apa wong aku ame dikeroyok wong loro wis dibatangno. Jujune aku mlayu, wis tak omongi lho. Aku iki gak duwe yo, aku ngono cek mbosto. Nek sing sitok iku sing dol. Enek ku dikerowak. Oh, Kita dolan apa mangan dhewe, Mas? padha wedok ya. Keren ta? Lah kowe iya ta ora? Aku sithik ah. Kae. Aku gelem. Kene. Ini ta. Hele kok ora gelem kene? Aku gak pangling rasane daging iki. Ora pangling. Apa? Gono yo ta ora? Iya. Apa tuh? Lah piye ta rasane? Ora pangling daging iki aku. Rasane iki piye? Inu Kowe gelem ta ora tak kandhani ta ora kowe? Wis aku layu. Aku Ora iki mang tak nyemil wae. larang-larae piye? Kowe kok malah nututi aku iki. Iki mang ra candhen aku rebutan karo adikku ra. Duwe kok teko omah. Kok dikekno simbok. Kok pengen tak go anggunan kok malah apa kuwi tak dol kok malah nututi aku iku lho piye jajan. kowe wis tau omongi lho. Apa? Aku mesti diperkosa. Kamu kan lanang gelem yo ora apa-apa. Gelem untung ngono. Hei. Ora doyan nek, Jong. Kok tawa-tawa? Lek matur. Larang-larae piye? Wong iku mang. Aku tinggo oyok-oyokan. Bareng oyo-oyoan. Sirahku dibothok jabrol ngono. Kon mangan. Iya, aku tuh melayu.
ora mangan. Kowe ndang mulih aja. Hah? Yo. Tak dimulai. Tekane duit. Ngono ya kowe. Tinggali kowe nggo duit ta ora? Alah santai wae. Iku nggon simbok sesuk ora cukup kok. Wis kowe ndang bali mulai. Sampeyan ning kene ya. Dulur iki. Adikku. Sampeyan ning kene. Kowe ning kene aku tak bali sik. Ya. Ya. Kadone ora. Ora lah. Aku kepikiran lah. Pikiran apa? Iki ngombene. Ngombene aku wae. Enak diombe. Ketoke kok konggone Bambang iki ketoke. Kae. Kopi ta ora, Mas? Wih, mereknya Silitin. Apa ini? Silitin, apa Silitin? Fitra, Silitin. Lah iya. Silitin kok bladra. Silitin itu. Ya. Ana wong employee mlayu. Endi? Bayar ah. Bayar. Kene yo lek yo, Mas. Tak total yo, tak total. Iya, baca total. Malah dulurmu kae. Mangan apa mau jambu, banyu, karo mau apa? Tak gedang 50.000. Murah. Siji kae. Kok murah? Murah lho, pancen yo murah nek karo aku. 50.000. Yo, Pergi. Banyu gedang. Terus mangan apa? Keripik. karo kripik 50.000. Lho lha wong karo nyawang aku, wong nyawang aku wae swidak 5 kok. Lah wong kowe lho ndasem ndi? Siraku ning kene, Lek. Lah aku kendien no. Lah aku Sing iki mau sego sate. Aku wae. Jambu Nek ji. Jambu 150. Sing menang mangan apa? mangan kowe ngono. Lho. Lah aku gak mangan apa-apa mbok tawani yo. Lho kowe mangan karo sate lho. Sing ngongkon ngekeki sate sapa, Mang? Lho jarene kowe nang njaluk mangan. Lah aku jaluk gak tuku. Loh, lah kowe iki dodol kok mbok jaluki. Kowe mangan muni piye? Kowe mangan ngono. Mangan kene tak tanduki aku mending ngono. Yo matur nuwun ah. Iki piye wong iki? Lah mangan kowe tak Dodol yo, Mas. Aku dodol. sing takok kowe dodol sapa? Lah wong aku salah gak njaluk mangan mbok tawani. Ya oke. Lah nek teko ning warung iki yo kudune bayar. Lah aku piye nek rugine ora mbok bayar? Rugi karepem sarang kedodolan kok. Nek ngono kowe sing bayar ah, Mas, karo dulurmu mau. Dimang piye malah ora ditinggali duit iki lho. Lho piye iki? Wong iki dodolan kok ora gelem bayar. Memang yo ora dikeki duit blas ngono. Ngrasakno dhuwit. Wonge menawa wong loro iku mang ngombe obat kudu. Ketara aku diuber. Lah iki terus piye? Yo, Piye? Wis pokoke kowe yo bayar pokoke wong iki daganganku. Kene Mbak Yu. Aku tak nututi adikku wong sing nggo duit nang adikku. Yo. Iki adikku sendor nggo jaminan ben nang kene. Yo ora entuk kowe yo ning kene. Kak, iki lho Kak, ngono untuk ora gelem bayar Kak. Aku kudu nguyah. Kowe ning ndi? Ora, Kak iki lho Kak. Piye? Iki lho. Piye, Tri? Wong loro iki do mangan sate, mangan jambu, mangan sanane lho kok ora gelem bayar. Gelem mangan, ora gelem bayar. Cicipi ah. Engko nek enak ngomong. Yo. Piye? Enak ta ora? Enak. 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 Iki lho, melok mangan kon bayar. Ayo, Iki piye? Ini, aku kudu nguyah. raso. Ora entuk kowe Sini. kudune bayar. Mangan lap-lep sak enakmu dhewe. Ora gelem bayar karepmu dhewe piye? Hah? Wingi iki lho ana wong jajan ning kene. Ora gelem bayar, protol biasa. Nana, tamomi. Sate ku mang rasane ndak wong. Aku mang sampe omong. Apa meneh? Ning diase iki ora ana rambuté, malah gampang kon ngono. Gundul. Aku jujune gondrong. Eh? Iki kan ada rambut. Loh,
wong ndek iki. Kenapa? Tak pateni perkara ngeremet susuku. Lho iki lanang apa wedok? Lho, Lho piye? Mas Sam, aku iso lanang iso wedok, Mas. Kowe wani. Lho, Kowe wani karo aku. lho. Iya. Mbok anggap aku. Lho wani kowe. Ngene. Wes ning kono ae. Ayo. Nek wani ning kono ae. Lho ayo. Maju nek wani kowe. Kono. Lho maju. Ora iso. Lho ora iso piye? Wes ning kono ae nek wani kowe. Lho aku wani apa ora? Lho kiai mantan wong. Wani apa ora? Lho karena aku ora wani cowok. Lho. Ana nek wani kowe. Kowe wani nantang sing duwe warung. Rotol gasem kowe. Iya, Mas. Kowe nyoto-nyoto wani. Ayo, tandangi. Aku lho. Lah kowe meneng ayo. Mbok bayar apa ndiasmu tinggal kene? Wis salah ndas lah kowe ketoprak tak cekel aku. Ora mau siji. Piye bayane? Lah ndas semah. Aku iku wis gak duwe cadangan ndas. Lah aku engko tak sirahi ndas pindang apa ndas manyung aku. Piye? Kene lho, Pak. Ora sangene-ngene. Wareg weteng-wetengmu dhewe. Syukur kowe. Mangan lap-lap sate entek 10. Tandupe pindho. Tandho pindho. Pindho. Ora gelem bayar. Karepmu iki. Karepem dhewe. Iki landane kakekam piye? Rumangsamu iki ora nggo modal. Modal. Tukune aku duwe. Iku lho omongan. Kowe kok malah ngewangi kene. Ben ketok macem. Kabeh iki nganggo duwe. Lho kok kowe ora gelem bayar. Karepmu iki piye? Piye kowe? Padha wae kowe. Lho, aku gak melu. Ora melo piye? Aku ngewangi kowe. Ora sae-wae. Gendang pek. Misan wong loro. Kene lho, Biasa Pak. tinggal kene. Pak, Bapakmu piye? niki wau jane niku kula ora ape jajan. Mergo duwite niku pas-pasan. Lah ning regani buke niki wau mboten umum mosok sate loro, sego sithik karo jambu secuwe lho. Piro? Secuwile tesen niki lho. Piro? Sumpah lho tesen niki. Jajal ora percaya. Gek jambu ya ora legi blas lho. Ngawur kowe. Jambu iki ki legi. Gonku tuku iki adoh. Ora percaya jajal Tenang, tenan piye? ora percaya. Legi napa mboten kok an. Legi. Legi ngono kok. Jare omong ora legi. Kula wau entek pira? Jambu siji, Sego. terus sego, Sate. sate loro, banyu. Tak 150. Oh. Jambune niki rega pira? Jambune regane 75. Ngerti kowe? Ki mangsare. Kabeh mau kari sing dodol. Ngerti apa ora? Larang, ate murah. Lah nggih, Kari kowe. Jambu. Gelem bayar apa ora? nggih. Lah Kak, sate iku ditolongi. Ana. Ditolongi aku. Ana. Ora gelem bayar sama satene. Ana. Lepeh. Lepeh. Ora gotek wadone. Yo. Ngono selas kucing is. Aku ra sadar ngono kowe do tukaran tek sate 5. Iki tambah sate 5. Dadine piro? Tambah sate 5 yo 270 kowe. Piro? 270. 270. Tak kei dhuwit 1 juta gelem ta ora kowe? Mah. Kurang akeh. Mah. Lah kok mah Kudu 270. Mah. 1 juta. Ora iso. 1 juta gelem ora? Mah. Kowe duwe 1 juta. Duwe 1 juta. Enggak. Kancamu duwe duit sak juta. Ngeten ngene kan. Mengko jambune separonan wong sampean separo sing mangan. Ora iso. Sing buka jambu mau sapa? Lah kowe lho. Nggih. Sapa gelem buka? Ngeten. Iki gelem tanggung jawab. Bon. Ngerti apa ora? Ngeten. Aku tak marani adikku wong sing gawa. Hei, Nek menawa setanan. Wis sadar. Kita coba aja. Sadar yo dong iki omam dhewe ya. Kakakku kok ngono no? Melu bayar lho niku mengko. Hei,
ya. Lah sing ngobek kowe ya. Saiki ngene wae. Ah, ngeten Kowe mawon. iki gelem bayar apa ora? Purun. Iki aku iso sabar. Purun. Sadelo meneh ilang sabarku proton blas. Pak, tolong ngeten mawon. Aku tak marani adikku niki anggunane adike kula benteng mriki melu isah-isah sik. Jaminane Jaminane adike kula sendor. bekakas iki. Nggih. Kowe sapa kowe iku? Aku iso gawe anak. Hah. Iki Anak. Tri. Apa? Piye? Gelem apa? Nggih. Jaminane iki. Ngene ae Kang, mergone kene iki ora sing tukang isah-isah. Wis dadekno tukang isah-isah. Ngono. Ya wis. Ora apa-apa. Mun dil lho nggih. Ah, Nah, Gil. nah nih tak omongi. Iki bolak-balik aku terus. Wis to. Kanggo adik-adikmu. Ya to, kowe tanggo anggunan sik. Lah kon aku wis to kowe tak tebus ya. Pirang dino nang golek duwe. Ya, upama sedina ora entuk dhuwit ya seminggu. Nek seminggu ganto. Ya kok sesasi. Kok nek sesasi ganto. Ya kok setahun. Ngene yo Kang. Apa? Kowe nek setahun gontok kowe terus tak kei layang yo. Layang apa? Kematian. Ora wis to. Iki situ ora. Ya. Ya wis. Adire kula pun purun. Gelem. Nggih. Lu salaman neh. Selamat terus. Dadah ya, Dik. Iya. Aja lagi Kena bayar kene. utang lho. Nggih. Lah, udah kate bayar ini. Ngono wae kok. Ya, Dik. Ditabah-tabahkan hatimu ya, Dik. Iya Kang. Ya, semangat ya, Dik. Lu sinetron ae. Semangat. Kakak. Iki gaweane kula napa, Pak? Kowe pengen ngerti gawean. Nggih. Mergo kowe dadi jaminane yen kakangmu iki durung bisa nglunasi. Selawase kowe dadi pembantu. Kowe yo ngewangi aku saben dino isah-isah. Ngene. Mboten nah. Mboten piye? Mboten. Mosok kula kon ngedusi dhek. Lah, Ora aduh aku iki. kupingmu metu piye? Lah niku wau kowe ya. Isa-isa. Isahi sapa? Isa piring. Nek piringe pun kelas niku angsal kula isahi. Watok biasem. Aduh. Iya ya. Iki tak dudono pegawean. Mergo daganganku iki kare sithik. Barang-barang iki angkuti gawa muleh. Carane piye? Yo carane iki ora iso. Gak iso aku urung tau kok, Mas. Jadi kowe iki ora tau kerja. Carane genjongi. Urung. Siapang bayi, coba bayi. Dek bare. Kalau semono gedene kok ora iso. Ngono lho carane. Barang iki wis entek. Genjong gawa bali. Ngene lho. Terus. Gawa ana pleh. Oh. Ngono. Ngerti ora? Berarti kok ijeh. Lho, isih. Carane Carane piye? nek ceret Ya. kudu dicangking. Aja dipondong, ngeri. Mergo napa? Mergo ki ana cangkingane. Terus. Carane ngene. Digawa muleh neh. Mriko. Lah niku piye nek gawa? Ora nek apa-apane, nek cangkingane iku. Ndi? Niku. Siki Tembros. ada sego, Tembros. kremos. Nggih, tembros. Iki yo digenjong. Genjong. Iya, Niku isine napa? sego. Oh. Carane genjong. Nggih. Mergo apa? Tangan loro. Ngene. Iki carane kerja genjong-genjong. Oh, nggih, terus dibentong mriko. Sik, Lah sik, sing Kang. iki. Sik. Sik, Kang. Hah? Lho sing gejonge kok malah kowe iki piye, Kang? Kayak contoh ya. Contoh delem kono. Lho kok malah sing genjong iki aku iki piye? Kowe iki tak dudono carane. Lah iya carane piye? Lah ya iki digenjong, dicobali rono. Iki sebeta Ngono lho. Lah iki sing gak enek cangkingane piye? Iki to iki cilik, dingenekno ya iso. Lah sing iki kok. Ndi? Iki yo padha ngene ya iso. Lho, Ngono. Terus Ngerti ora? digawa nanti. Dikobali. Lah iki kok piye paten berasa iki carane ngresiki piye? Engko jamek bayaran, Com. Bali meneh. Kok kowe kok malah ngongkon aku. Cucuk ya apa iki? Oh, si barang.
iso. Iso. Carane piye? Carane ngene. Lah terus digawa. Coba. Oh. Ngoten. Yo. Dicandak. Cekal. Angkat. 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 Kursi ki abut. Awak kamu ora kuat. Jenenge nek ra percaya jajari. Enteng. Abut ya. Enteng ngene kok. Jenenge Enteng ngene kok. jajal go mlaku. Iya. Kok kono jal? Iso kuat tau aku. Intinya yo. Angkat. Angkat. Lho nek iki lonteng. Kering. Lungguh. Lungguh. Anu Mas, potong jepak ngarep ae Mas. Anyepe. Saiki karyaku. Mergo kowe dadi jaminane kakangmu. Mergo durung iso mbayar. Yo, Yo, sesuk esuk ngeretke sapi. sapine piro Mas? 10. Sapi 10. Yo, Kudu taritno. kudu retno. Sawis bar ngaret ana gawermu neh. Nimbo Nimbu apa? ngisen jeding. Sumur ae tak isenane Mas. Sumur usus semono. Ngono kok usus dadi sumur. Rayep iku. Ya ora meneh, Kang. Dan apa? Bar kuwi kowe ngubah katakku. Sakwene. Lho, aku apa? Ngumbah katok nek dienggo piye carane? Lek tak odrok Katakku ya tak tetek sik. Kok terus tak weno kowe. Kok diombah. Mang, mbok teteh kok aku Nek wis ngombah katoke kono, genti katokku. Sago, Nah, Iso ta ora kowe? sago ora? engko yo tak coplokno dhewe ya. Kok mbok coplok kowe? Iso ora? Iya yo Pak Dede. Tenan. Heeh. Ayo bali. Lho bali nanti. Nang omah. Lho, jare aku mbok kon mergawe kuwatane aku. Kowe ku piye? Mergawe ning omah kono lho, Dul, kudul. Ora nek kene. Yo drong gondrong. Ayo, Bro. Ayo do mulai. Kakak. Melaku kemat kono. Kakak. Mes setahun cah kakang ogak moro. Jarene aku ditebus. Malah ora ditebus-tebus. Mergawe bendino ngarit. Ngangsu. Masa wong kok masuk-masukno terus. Sing tak asok-asokno yo ora ndang maringi dhuwit-dhuwit tapiye. Tapi kok yo rada seneng mergo ana hiburane. Greges kanyepen aku. Iya, sakit kok ora mbok miki. Lah sampeyan nek rene iku kok nek diamuk dulurem. Ora mbok breki watu. Gendang mati.
rene ameh opo kok nek malah tangi goleki njaluk wedan. Ora, aku teko ning kene iki mergo aku pengen nemoni kowe. Aja menambah penderitaanku, Mbak Lastri. Bapak Lastri. Ora aku ning kene iki ora gawe penderitaanmu ki ora. Lah terus Iki Udakara melu aku ki pirang taun ya, Dor? ameh ana ya 10 menitan. Loh, 10 menit etok-etoke iki wis taun ngono. 10 menit kliwat 9 sasi 10 dina meh setahun. Wis meh setahun ya nggonmu melok aku ya karo kakakku. Nggih. Jane ki aku yo mesake karo kowe. Lah terus Saben pripun? dina iki gaweanmu mung isa-isa pire. Diseneni kakangku terus. Mergawe ra tau bener, Mbak. Neng yo tak betah-betahno selamane kakang kurung rene nebus aku. Aku yo bingung kabeh ameh piye-piye ora wani. Kene yo. Pripun? Aku tak bloko karo kowe. Ning aku aja guyu. Enggak kok guyu ora lucu kok. Lucu iki. Iya. Aku iki jane sarep kondo iki suwi ning aku wedi. Perkara napa? Jane iki aku seneng kowe. Untung coplok. Kok coplok piye? Wong seneng kowe kok. Aku isin aku jan prawan dak yo isin ah. Lah aku isih joko aku gak isin kok. Iki seneng kowe. Masa iya? Jo. Layak sampean nek adus lawange ra tau mbok tutup. Pancen tak sengaja ben kowe iki ngerti nek kadane. Kowe kok ngremetke? Lah piye? Tenan iku. Aku iki seneng karo kowe. Sampean seneng aku. Lahir batin. Lahir batin. Apa enek aku anake wong ora duwe bapakku wis mati mbokku saiki mergawe ning ngening kok, Mbak. Sapa? Si Mbok. Mbok ning ngening apa? Kurang nyuci ya samlo Tak apa. kira dadi begenggek. Ora payu wong mbok rupane kaya pasar kobong. Piye iki gelem ta ora kowe karo aku? Yos, aja peksa aku ndak gelem kok. Aja maksa piye? Aku kudu gelem karo kowe. Ngene-ngene. Apa? Nek sampean seneng aku tenan, Iya, aku seneng karo kowe kok Joko Sendor. wani nanggung resikone. Resikone apa? Ya umpama uripku keloro-loro sampean gelem melu keloro-loro. Salah waton aku barengan karo kowe aku gelem. Ah, yakin. Tenan. Saumpama aku rekoso, Aku yo melu rekoso. saumpamane aku lara, Aku yo melu lara. saumpamane aku mati. Aku sing ngubur. Lah kok gak melok mati? Lho ngopo kowe mati ya aku mau mati ya. Ngene piye? Piye? Aku mati sik, Ya, engko terus uripno. terus. Angger mbok ulek-ulek tak urip dhewe engko. Ya ule-ule iki apa? Aku, Jajal tak praktekno kowe mati. aku mati Greta. Lho, roke suwe. Nek mati gletak terus kowe sing uripno. Ngono jajal praktekno. Aku rak mati. Bojoku kan. Kok gak malah urip malah kelenger iki. Lah ngono edo rontok kabeh kok. Apa sing rontok? Iso kemawur iki ndak. Iso mawur kan? Delok jae Delok jare delok apa? tenan nek Apa? Lah ambune piye kan? kok rada kriting-kriting. Ambune apa? Yakin iki aku. Yakin apa kak? Iki wungu terong. Ambune sengir-sengir apek. Sengit-sengit apa? Lah trae urung tak kramasi ya kang. Engko nek wis dadi pacarku, kowe tak keramasi. Kok kowe dadi bojoku? Terus Turu wong loro kowe tak keloni. adus wong loro. Bubuk wong loro. Nek adus wong loro engko do dudul-dudulan ya. Kok kosong-kosongan ya kang ya? Kasok-kasokan
Aku ndek cilik diwarai simbok. Diwarai simbok piye, Kang? Do udan-udan. Heeh. Terus blojek. Lojen. Jukuk merica. Kok merita? Kek neng udel. Bisa. Terus dipethuk nang ngene. Dil. Urung. Aku cuma bayang foto, Kang. Kok krenyel-krenyel apa aja? Iki mah kok grunjal-grunjal apa baleni jake? Lho, Kang, kok grunjal-grunjal iki apa, Kang? Waduh, Apa? aku nyinggahno timun. Endi? Kene. Jake tak deloke. Aja, engko tak fotone tak kirimno ning WA. Ora usah wong aku calon bojomu tak deloke jake, Kang. Engko tak dono. Kok dana? Aku terus dono. Dodoro bareng. Lah, nek kawan, Aku tek urung ditebus kang aku. ora ditebus lah. Kowe urip karo aku dadi bojoku. Ngono? Nek kowe ditebus kakak ora sida dadi bojoku. Iya ya. Iya. Wis gak ngurusi Kakang. Bisa. Sing penting kowe karo aku Eh, urip dadi bojone. neng Kang. Piye? Nek awak dhewe isih ning omah kene mesti wae kakang iki ora oleh. Terus Ya ayo lunga wae. sampean gelem takjak lunga. Bisa. Iki sing jenenge kawin lari ya iki. Bisa. Kae lari ku sepiye, Kang? Ngene. Ini lho. Templek terus melayu. Ayo, cepet. Hei! Dor! Sedor! Gawane kopi aku. Tri! Sedor! Oh, matane pitu ora. Dor! Kok sepi lastri yo ora ono. Sendor yo ora ono. Lho, sapa mlayu kae? Lasti karo sendor. Hei, sendor! Lastri!